Lip. Bengi iki apa pengen njaluk turu kene neh, apa ora tuku kasur? Turu ndi kok? Turu ndi? Kasur. Kasur. Urutan guruku. Piye? Urutan guruku. Weh, njaluk pijet to. Tapi janjine aja gampang nangisan. Mosok Mas Tapo arepe tuku rokok, arepe ngundiangi Mbah Matal ning kono. Mas Tapo lek metu ngono kok nangis nyapa? Enggak oleh. Iya. Dirungokne to. Lelek aku metu ngono kuwi njemule. Wedi lek aku lunga ya. Urutan guluku. Tamongi, lek Mas Tapo metu ngono Mbah Matal aku wis omong. Aku arep ngendangi Mbah Kongku, Delut. Mosok ditinggal metu numpak motor nangis. Paling kena sese. Ngejak Mas Minan yo. Mas Tapo sesuk acarane po wadet. Ya. Dang duk linggo kene ndang. Linggo sik tak omongi penting, tak wae hadiah. Tak wae hadiah ndang. Ndang. Narip. Linggo ndang. Ndang linggo. Linggo duduk. Aku kas. Piye? Urutan guruku. Piye? Urutan guruku. Malah orang mijet iki keranjingan tiwul lho pecah iki no. Lek ngentot awas gak aku. Urutin iki. Ngono lek ngentuti aku ditenono kok ngentuti ambune koyo karbit. Saiki njaluk pijet urutan guluku. Kok lek tak kongkon ra manut awas ya. Tangi turu nyapa? Bertangi turu nyapa? Apa? Bernyapu piye? Mandi. Bermandi umbahu. Kamu sih. Ndak sampun ijik to. Kamu sih. Nek entek omong Mas apa ya? Sampune entek Mas tak tukokne. Paninja. Yo aluk uritin buyuku. Pamane jas mari. Apane? Apane? Guruku temani jas. Kuwi maneh apa mah? Iki. Maneh apa iki? Saya kata sang sepasa sate bawa aku. Piye? Dan saya sate bawa aku. Wis wareg. Enggak usah. Usah. Lah aku metu tuku sego goreng. Arep mo. Arep. Lele jerene wareg. Golek ngentot awas kok. Golek ngentot awas. Golek ngentot awas. Golek ngentot awas. Mau metu didawat ngono ambune koyo karbet. Dewe bosok. Lah iya. Dewe bosok. Ndang ditekan aku ndang. Gelem ora ditekan aku? Iya. Ndang ditekan Mas apa? Semua tu pas sana kasku. Semua tu puas. Di semut pas. Ora elek lho. Semua tu puas. Untune nyandi iki? Ani cendela. Nyandi terusan. Kai cendela nih kai. Oh mangan cendela wis iki to. Terus nyandi untune. Cendela. Lah ya nek ndi kok ngene? Cendela. Cuel.